warahmatullahi wabarakatuh. Sebidah malih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Begini. Wa bihi nasta'inu wa ala umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wa qala inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim as-sholatu mi'rajul mu'min. Wa qala as-sholatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Au kama qala amma ba'd ingkang tansah kula taati para alim, para kiai, wabil khusus takmir Masjid Al-Huda, sedaya pengurus takmir, para bapak, para ibu, jamaah sedaya muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah sempatan dalu menika kita sedaya kula sedaya kalian Allah tasih dipun takdiraken saged sami-sami mujalasah muajah wonten menika afdalul biqa menika masjid dalam niatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi dalam acara menika kita lebih sedaya dipun dadosaken amal ingkang hasanah masalah fitini wa dunya hatal akhirah. Amin amin Allahumma. Sing Jawi kepireng napa mboten iki? Kepireng? Alhamdulillah. Ajrih lek mboten kepireng. Lek mboten kepireng berarti teng mriki namung nenggo kotak. Nggih, ya muga-muga udane reda, udane berkah, rahmat ra dadi banjir. Allahul kafi rabbunal qasadnal kafi wajadnal likuling kafi kafanal kafi kafi alhamdulillah malih Allahul eno tereda udane kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likuling kafanal kafi wa ni'mal kafi al lillah Allahul rabbunal kafi qasadnal wajadnal kafi likuling kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah tibil qulub Allahumma sholli ala sayyidina Bu Muhammadin. Yang luar juga ikut bunyi wa dawaiha wa afiyatil badani wa shifaiha wa nuril absari wa ala alihi wasahbihi malih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin qulubi hawaiha afiyatil
شفائها ونور الأبصار إياها وعلى آله وصحبه وسلم بدمالي اللهم صل مقبول على سيدنا محمد طب القلوب وعافية وشفائها ونور الأبصار إياها وعلى آله وصحبه wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad atau sing Jawi genah nggih. Genah pokoke sing Jawi muga-muga kepireng oleh barokah Isra Mi'raj. Mugi-mugi kanthi barokah Isra Mi'raj ingkang sami rawuh kula jenengan sedaya saestu tansah dipun paringi sehat panjang yuswa. Kanthi barokahipun Isra Mi'raj mugi-mugi sedaya keluarga baik teng mriki teng dalem sedaya dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Kanthi barokah Isra Mi'raj bik menawi enten setunggal kalih sederek ingkang gerah nandang sakit mugi-mugi enggal sehat ingkang saras. Sing duwe lara encok mugi-mugi encok ilang. Sing mugi-mugi napa lara asam aurat mugi-mugi asam urate ya ilang. Mugi-mugi sing rada ngelu-ngelune ya ilang. Ingkang lara mata mugi-mugi matane ilang ki piye. Aja to kelek presane pripun. Mek menawi enten gadah tanggungan mugi-mugi duwe utange lunas. Kok banter men enten sing gadah utang jamaah mriki. Kok nggih apa ae to jane. Mugi-mugi kanthi barokah Isra Mi'raj bar niki oleh rezeki iso nglunasi. Iso nglunasi. Lek gak nglunasi mugi-mugi sing utang ngeklasne. Bang apa iso ngeklasne? Angel. Lek dulure kita kira saged. Nggih. Ya Allah, Isra Mi'raj niku luar biasa. Nggih. Kaping kalih sholawat wa salam mudah-mudahan tercurah limpahkan datang dan kita Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi sedaya keluarga lan sahabatipun mugi-mugi kanthi sholawat kula panjenengan benjang pikantuk syafaatipun khususipun wonten yaumul utma yaumul qiyamah. Sholawat sing wajib niku dipun waos nalika ning jerone salat pas tasyahud akhir. Tapi lintune dipun waos nggih sae wong niku perintah innallaha yusalluna ala nabi innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Gusti Allah karo malaikate lho tasik kersa maos sholawat. Napa malih kula jenengan sedaya nggih berusaha maos sholawat. Sakersa sholawate monggo sallallahu ala Muhammad ki angsal sholawati bil qulub monggo nariyah nggih terserah. Sing wajib ning jerone salat pas tasyahud niku Allahumma sholli ala Muhammad. Lek maca sholawat enek sing maca terus nyauri niku termasuk wong sing boten cedhil. Kok enek wong muni sholawat terus gak enek sing nyauri niku jereke wong cedhil. Tapi salat yang mriki loman sedaya nggih. Nggih lek loman sedaya kothake jenengan sampean paringne sanding-sandinge. Eman-eman. Orang didahar diwehne. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wulan menika termasuk wulan Rajab. Wong Jawa muni Rajab angel Rejeb ngono ae. Niki sami jamaah masih wonten mriki. Arep munine di Masjid Al-Huda angel nanti masjid. Muni masjid itu ya angel, masjid. Wong Jawa nggih. Wong Jawa kadang-kadang ada sebagian kalimah niku diringkes muni masjid lek muni yo masjid ngono. Oke. Mboten napa-napa. Wulan Rejeb niku mulya. Wulan ingkang mulya sak lintune
bulan Ramadan menika wonten sekawan. Sing tiga niku jejer renteng-renteng runtung-runtung, sing setunggal mencil. Lah sing renteng-renteng gandeng niku sepindah bulan Dzulqa'dah. Bulan apa, Bu? Dzulqa'dah. Gandeng malih bulan Dzulhijjah. Gandeng malih bulan Muharram. Telu niku jejer Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram niku gandeng. Lah Rejab niki mencil, Rejab niki mencil mboten gandeng. Salintune Ramadan lho. Nggih. Tapi enten sababiyah watawise wulan menika mulya. Dzulhijjah diwastani wulan mulya mergo enten sebab. Watawise napa? Selama bulan Dzulhijjah pasti terjadi yaumu Arafah. Dinten napa, Pak? Arafah. Arafah niku tanggal pinten, Bu? 9 bulan Dzulhijjah. Wong haji sami napa pas tanggal niku? Wukuf. Wong Jamaah Huda pinter-pinter kiyaine kathah wae. Nggih. Dadi lek pas tanggal 9 wukuf, sampai pentingnya wukuf niku didhawuhne al hajju arafatun. Inti daripada ibadah haji nggih menika wukuf ning padang Arafah. Iki bapak-bapak kathah ingkang sampun haji. Muga-muga hajine tetep mabrur, mundhak mabrur. Sing badhe bidal taun niki wonten. Kita dongaaken mugi-mugi sehat lancar sampai kundur pikantuk predikat haji mabrur. Sing meh budal tahun 17 28 berikutnya muga-muga ndang kepanggil. Sing sampun daftar rong budal-budal kula dongakne muga-muga ndang saged bidal. Nggih, sakniki antiran haji mboten dangu kok, namung 29 tahun. Jadi lek usiane jenengan swidak, berarti jenengan benjing berangkat usia 90 kurang setunggal. Insyaallah tekenan. Nggih, yo daftar saiki. Tapi pun pesimis, nggih. Pun pesimis. Sing urung daftar muga-muga rezekine lancar, benjing saged kagem haji utawa umrah, nggih. Labbaik Allahumma labbaik. Monggo. Adungane ndang haji. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Muga-muga saged tindak mrika. Sing haji pengen umroh malih, sing dereng bidal muga-muga ndang saged bidal. Dadi laba iki dalem Gusti, kula pun ndonga pun usaha. Pun daftar dereng, tapi pun ndonga nggih, muga-muga kinabulan. Nggih, muga-muga ijabah. Kene wong wis berusaha pengen haji rong hasil-hasil, enek ibadah sing ganjarane kaya haji. Lah ibadah sing ganjarane kados haji napa? Sepindah. Niku lek enten tiyang ba'da subuh wiridan. Zikir saged maos Quran, saged wirid napa kemawon, panggah madhep ngilen, duka teng masjid musala, madhep kiblat sampai tulu usamsi. Ngoten niku mengke lek tulu usamsi saged salat isyraq. Nah niku ganjarane zikir terus sak salat isroke padha karo ibadah haji umroh tamatan sampurna. Allahumma. Jenengan nggih badha subuh sare napa wiridan? Jenengan badha subuh zikir napa mlampah-mlampah? Ini ganjaran udah haji.
Enten malih lek niku dereng saged sing ganjarane kaya haji, khususnya ibu-ibu niki pokok gadah putra. Niki ibu-ibu pun gadah putra to. Ah, sing mbak-mbak dereng gadah putra rong rabi, kindang rabi sing wis wayahe. Kelek gadah putra setunggal dibina, di sekolahne, di ngajakne beneh duwe anak sitok beneh padha karo haji ping pisan. Kok anake loro padha karo kaji pindho. Melakno niki mengke wangsul, "Yo Pak, budal haji." Ngono kudu paham. Berarti proses. Anake kok papat, beneh kabeh padha karo haji ping nggih, anake 12. Nggih, nggih. Mboten napa-napa anake kathah pokok beneh kabeh. Ibu kula ne tunggale 13. Nggih, lek kula tunggale sekawan. Wong biyen pancen anake akeh, ngene saiki dadi wong kabeh kan. Nggih. Oh, sing ganjarane padha karo haji napa malih? Jamaah. Napa? Jamaah. Mila jamaah niku lek ditenani ganjarane padha karo haji. Tapi syaratnya aja masbuk terus. Nggih, jamaah sing sae. Jamaah sing sae. Jamaah sing sae niku lek apik neh ka omah wis wudu. Senajan to mriki dicepaki nggen wudu jeding toilet, tapi ka omah wis wudu terus ngoten niku budal teng mriki. Temblek kaki kanan jangkah, tengen jangkah, kiwa jangkah. Nalika tengen jangkah niku diundakne derajate. Sing kiwa jangkah dilongi dosane. Tengen jangkah diundakne derajate. Kiwa jangkah dilongi dosane. Saya kathah teng mriku derajate mundhak nginggil dosane saya telas. Mila sing sae niku griyane adoh Mas tapi nggih enten omahe adoh ra teko. Kok omahe adoh wong sing nyabrang dalan lho enek sing ra teko. Kula mboten nyindir jenengan. Nggih enek lho. Garek nyabrang dalan tok. Aku lek jamaah soalnya digekne pemerintah ngen sabrangan. Lho, Blitar digekne suwi. Sing enek lho Jawa Timur Surabaya Malang. Blitar mbok urung kaya jembatan dhewe ndure mriki. Basan digekne tenan panggah ya rong jamaah. Tapi senes jamaah mriki lek mriki niku panggah full nyamuke. Nggih. Kata jamaah. Kadang enten lho griyane karo masjid gang 3 omah, gang 4 omah, tapi mboten teko. Tapi senes jamaah mriki kula mboten ngene mriki, kula wis merep. Wah, Medan Pancali kok penatarane kuat, Tulungagung kuat, Kediri kuat, budal nang masjid. Wah, sikil ki abet nyapet iki. Abet budal nang masjid iki. Nggih, tapi masjid tebih mriko, lek mriki enteng. Enteng nyapo enek kotak ya. Niki wau. Muga-muga istiqomah nggih. Niki lek pas boten Ramadan subuh biasa ngenten niki sing jamaah kalih jumlah kambale kathah pundi? Sing jamaah, wah makmur berarti hasil takmire. Nggih. Sing jamaah karo jumlah sokone sing ketok karo saka sing pendem kathah pundi? Kathah. Mending tenan hasil. Berarti masjide makmur. Enten pun wasul ning gene wulan mulya. Dzulhijjah mulya mergo enten Arafah. Dzulhijjah mulya mergo enten Yaumun Nahr, dina nyembelih kurban. Dzulhijjah mulya mergo teng mriku enten ayyamut tasyrik. Akhir wulan Dzulhijjah diarani wulan sing mulya enten tarwiyah barang. Malih wulan sing mulya setunggale malih nggih menika wulan napa? Muharram. Muharram mulya mergo enten Yaumu Asyura tanggal 11 bulan Asyura. Niku kejadian luar biasa. Termasuk diciptakane Nabi Adam. Kaleres menika nggih tanggal 11 bulan Asyura. Ditompone tobaté Nabi Adam nggih tanggal 11 niku wau. Selamete Nabi Musa saka kejaran Firaun nggih tanggal 11 bulan Muharram. Nabi Ibrahim mbak cerdas dibong selamat ya tanggal 11 bulan Muharram. Dadi mulya. Wulan mulya malih nggih menika wulan sakniki salintune Ramadan, Rajab. Rajab niki mulya mergo entene Isra Mi'raj. Isra Mi'rate Kanjeng Nabi
Muhammad sing dilakokne ya wong mulya, sing ndampingi ya wong mulya, sing mrentahne ya wong mulya. Hadiah Isra Mi'raj perkawis ingkang mulya nggih menika salat. Haji perintahe ning donya. Nggih, zakat perintahnya ning donya melalui Al-Qur'an. Tapi khusus salat lek perintah dadak ditimbali khusus salat niki. Nggih, dadak ditimbali khusus. Nggih, mulakno kula jenengan sedaya niki rezekine kathah ya panggah pas rodok rezekine sempit ya panggah pas bungah ya panggah mbak-mbak niku ibu-ibu lek pas galau ya panggah nggih kadang enek wong galau iki terus gawe status. Wong status kok galau badhe dibuli wong akeh. Nggih, ati panggah salat. Kapanpun ya panggah salat, nggih. Terus lek panggah salat insyaallah selamat. Sholli wa sallim daiman mada sholli salim daiman ala mada wal ali wal ashabi man wahada wal ali wal ashabi man qad wahada iman temen wong suke durung sembahyang iman temen wong suke durung sembahyang Nabi Sulaiman luwe suke ya sembahyang Nabi Sulaiman luwe suke ya sembahyang sholli iman ala mada sholli iman ala mada wal ali wal ashabi man ada wal ali wal ashabi man qad wahada Allahumma sholli ala Muhammad. Lek kula siang mboten pamer ngaos Isra Mi'raj enten selawatane dadi gak patek kesel-kesel banget. Mau dalu nggih ngoten. Niki pas mboten enten grup selawate, tapi lek nang masjid kan ya ora gak cukup kene. Lah niku didadak Mas Iwan, nggih didadak. Dadi ini ban serep. Nggih. Ya kira kok gak enek grup selawate wong aku mambengi enek grup selawate awan nang ya enek. Cik kene kene ndi. Nang Mastrip kono ya enek, nang Blitar ya enek iki pas gak enek iki mau. Tapi ra apa-apa. Sing penting kan berjalan. Nggih, nggih. Niku ban serep. Kula pancene muruk diniah tenggen kula piyambak ajenge ujian nyampe niki kisi-kisi karo cacah sing kitabe kosong-kosong dibeki. Terus kula wakilne ngoten jare Mas Iwan susah. Dadi kula teng mriki wau nambani susah wong. Aduh ngundang wong akeh tibake mubalake mboten saged. Ngoten, ya kudu maremne wong sing susah. Muga-muga Mas Iwan kan malah gak susah. Ngoten nggih. Jenengan yo gak susah. Senajan to gak sesuai sing dikarepe jenengan. Mestine dokter Azhar niki senes dokter. Sing ngaji senes dokter. Yo mek ngenten iki nggih. Nggih muga-muga dadi ilmu sing manfaat nggih. Nah, terkait niku wulan mulya sing jelas malih menika wulan Ramadan. Ramadan mulya wonten sababiyah. Sepindah selama Ramadan sampai sok yaumul qiyamah pasti terjadi Lailatul Qadar. Lek pados Lailatul Qadar kudu ibadah dalu iktikaf wonten masjid, gak kena teng musala langgar napa neh pos kamling. Nggih, Lailatul Qadar niku sing kathah ngalami asrul awakhir al autar. 10 hari yang akhir yang tapi dimungkinkan ke tanggal 1 terjadi Lailatul Qadar
Mila nuwun sewu, pokok kula jenengan sangger dalu niku hadir teng masjid ngibadah tanggal setunggal sampai 3 doso. Kira-kira mungkin mesti nemu. Ora usah golek ganjil, selikur, 23 mboten usah. Mbah nolek. Nemu ra nemu ya mbok. Nggih. Nggih lek pami mboten panggih, sak masjid enten sing diparingi karunia dening Gusti Allah saged panggih awake dhewe kesababan. Pokok mboten keturun lho. Umpami ngenten niki teng masjid enten sing pikantuk setunggal, wallahu a'lam, wonten kitab Nihayatuz Zain. Teng mriku enten sing setunggal angsal. Wah, lah sing ngolah iki biasane ngenten. Wong iki ya kok nyekel mic gane ngaji ora mesti. Ora mesti. Tapi wong sing didahar halal tok ramangan barang haram. Nomor kalih lesane enggak tahu rasan-rasan. Enggak tahu ngelokne wong, enggak tahu mendolimi pancen wonge apik. Delalah pikantuk Lailatul sing oleh mek sitok liyane sing melek padha wiritan niku wau nika sami oleh barokah sing angsal. Dadi pokok lek bengi teng masjid Allahu a'lam panggah ngibadah nyang lek delok dhewe iki kok ya rung patek pantes. Tapi Gusti Allah ala kulli syai'in qadir ya. Nggih, niku mengke pikantuk barokah Lailatul Qadar. Ramadan dadi mulya. Malih Ramadan iso mulya pol mergo terjadi teng mriku nuzulul Quran. Ramadan dadi mulya. Nggih, sampai Ramadan mulyane kuwathah watawise ibadah sunnah kaya ibadah wajib. Sing pol neh turune wong poso diarani ibadah. Mulakno bejing lek Ramadan jenengan sare mawon. Bar Yojo sare mawon gene kesel sarene sik diarani ibadah. Enten. Nah, di luar niku hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kanjeng Nabi dipun isra'aken menika enten makna batin, enten makna zahir. Enten makna batin, enten makna zahir. Kanjeng Nabi dipun isra'aken menika dilampahne. Hale menakjubkan. Kalau hal sing gumunke ning ayat mesti diawali subhana. Mergo kadang-kadang wong niku enggak tinemu ngakal, kanggene sing rasio. Nggih, mboten tinemu ngakal. Kadang nek wong rasio mosok to, sewengi kok teko langit sapitu balik neh ngono kuwi. Ada yang tidak percaya. Lek sing percaya pertama Abu Bakar As-Siddiq. Lantung sahabat litune. Wong kafir zaman semanten mboten percaya, wong musyrik mboten percaya. Nggih. Lah sewengi lho Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Tapi dilampahne mergo wonten keterangan nitih buruk liwat iku kal barki maklap teko Masjidil Aqsa lap munggah neh teko langit ora gur langit sepindah dhuwure langit sampai langit sab pitu pun nate sumerep langit sab pitu sing sumerep langit pundi sama udunya niku lek pas padang ketawis nama setunggal niku ge mek sewengi lho bariku sik Kanjeng Nabi dipresakne swarga pinten-pinten contoh neraka sik didhawuhi macam-macam sampai nyang-nyangan salat niku 50 wektu. Nggih. Cara salat niku 50 wektu wong sanane tanpa kok bermancing. Cara salat ki 50 wektu kula jenengan apa kober nggih kono dolan ning kene pantai. Ya ora patek kober punan. Untunge Kanjeng Nabi kok melasi diilikne Nabi Musa. 50 dinyang dilong 5 gerek 85 dinyang neh gerek kawan dosa berarti Kanjeng Nabi pinter nyang nggih. Nggih. Allahu a'lam. Wis anten asrore. Nah niki luar biasa. Mulakno kula jenengan sedaya kados ana pepanggah nglampahi salat. Muga-muga sampai kapanpun salat menika dipun lampahi. Sampai sakit ya dilampahi sak sakete. Nggih, bahkan sampai teng griya sakit umpami ya panggah nglampahi salat. Nek teng griya sakit diimpus ora iso wudu, ora iso piye terusan salate li hurmatil waqti. Salat yang li hurmatil waqti boten sah mawi wudu. Pama aurate rada terbuka titik, nggih, boten napa-napa, benjang dipun i'adah dipun ulangi. Tapi gini, sakit salat li hurmatil waqti sesuk ngoten pegang sal bareng terus nemen kapundhut matine husnul khatimah. Hormatil waktu tigang dinten kawan dinten bariku mudah enteng sehat terus iadah alhamdulillah.
tiyang ingkang sakit sehat malih dosane di ngapura dening Gusti. Tapi jenengan rasane nantang Gusti kula sampean paringi sakit. Ora ngono. Tapi gini diparingi sakit, ikhlas, sabar, dosane di ngapura. Wonten dawuh man hafadha ala sholati akramallahu bi khamsi khisal. Barang siapa yang menjaga sholat akan diberikan 5 keramat. Barang siapa yang melaksanakan sholat akan diberikan 5 keramat. Jogo sholat ki piye to? Kok sholat terus enek polisine, enek tentarane, enek banpole, enek pol PP ndak. Lek pas normal ngene iki sholat, umpami kula jenengan sedaya usum karnaval, ngoten niku. Lek maca niku ke jam 09.00. Terus kira jam 11 budal ning kene setat, di budalnya dhewe 2:30, perjalanan berubah ke atraksine teko finish teng mriku bakdo Isya. Nggih, niku berarti ninggal sholat duhur, asar, maghrib, isya. Kok dhewe enggak cinta tanah air mboten yo panggah cinta. Nggih, tapi enggak jalan meninggalkan itu. Banyak cara-cara kita memperingati HUT RI. Nggih, aja ninggalin sholat. Akhirnya sholatnya digawandeng sholli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan Allah. Sholat dioplos. Betul saged. Si jamak mek loro tok. Dhuhur asar maghrib ini kon syaratnya tertentu. Lek karnaval apa muni syarat jamak kan dereng. Nggih. Wong Kota Blitar lunga ning Ludel jamak rong oleh. Wong kene sananetan ning Garum jamak kurang adoh. Nggih. Artinya engko kon sanan kok Garum bali kok lek terus ora sik kena. Nah niki. Nah mila salate dipejagi. Umpami kula jenengan pas mantu, baik sing dimantu atau sing mantu, wis salat yo panggah dijaga. Biasane tuan rumah niku repot, tamune kok wathah melek ra tak tungguki samare amplope mencolot. Padahal sing kotak enek untuk temanten, untuk orang tua, tapi lek ra nunggu ora marepeti enek sing icul. Nggih, salat aja krana mantu terus ilang. Sing dagangane laris, yo salate rada lali. Mila nuwun sewu, kita jagi. Nggih, sakit yo panggah salat jenenge hafadho. Sapa wong sing jaga oleh 5 karomah. Sepidah nggih menika napa? Yarfa'ullahu anhu dzikal aisi. Hikmah orang yang menjaga salatnya teng mriku uripe penak. Kok kon sugih ora? Tapi dadi cukup. Nyuwun sewu jenengan ambil ibrah mawon. Para kiai, para ustad sing jaga salate tenan, kiai pengasuh pesantren. Enten pengasuh pesantren golek kodhok. Pengasuh pesantren teng mriku terus gak kono golek beling ngoten niku golek utris kan ora to. Insyaallah jaga salate. Ya mboten niku mawon, tiyang lek jaga salate insyaallah gak nemen-nemen uripe ra ketiri-tiri cara Jawa. Aman. Nggih niku ngoten. Aman. Kadang-kadang enek sing nemen wah sampai mungkin salate dereng dijagi. Cobi dawuh niki dilaksanakne muga-muga uripe Pak yo ora sugih ndak cukup. Arep mantu cukup. Arep khitanan anake cukup. Anake arep mlebu perguruan tinggi cukup. Penak ra ngreksa. Lah sing bondone akeh lho ngreksa. Nggih. Ngreksa. Aman niku. Nomor kalih napa hikmah? Yarfa'allahu anhu adzabal qabri. Tiyang ingkang ngreksa salate benjang dipun amanaken saking siksa kubur. Nggih, termasuk kula jenengan sedaya sakliyane ngimanaken perkara napa niku? 6 rukun iman kan ngimani eneke Isra Mi'raj itu terjadi. Terengken ngimani lek neraka pun wujud, swarga pun wujud, so enek nikmat kubur, enek siksa kubur, enek siratal mus. Nah, iki wujud kabeh, kan percayani enten ngoten niku. Lah niku ngoten. Lah wong sing salate dijaga niku insyaallah mboten disiksa kubure. Allahumma. Malih napa hikmah wekdal telas. Nggih menika ingkang nomor 3 yuk tiyahu kitabahu biyaminih. Catatan amalnya besok di hari akhir dina kiamat diberikan dengan asta kanan, berarti alamat wong sing bejo. Cepet mawon. Hikmah malih sing nomor 1 yamurru ala sirat kalbarki. Sing jaga salat niku benjing saged liwat siratal mustaqim kaya kilat. Nggih saestu enten siratal mustaqim.
Jarene niku lek sing wong kurban teng mriku nun sewu, jarene numpak wedhuse, numpak sapine niku tamsil mawon. Tapi leres nggih motivasi wong awam ben purun kurban. Nah niki wis ben purun kurban maknanipun ridhone duwe bondo didalne disedekahne niku lho. Niku benjing dadi sababiah saged mlebet swarga. Lah aku ki lho sampai umur sakmene kok rong tau kurban to. Aku panggah nompo kapan aku kurban. Yes biyen dah rong enek kok ya muga-muga tahun ngarep saged kurban. Nggih, aja panggah kurban perasaan. Ganti kurban wedhus tenan. Lek nggih enek jenengan beliau pitik. Bilih pitik sedoso. Tapi niate enggak kurban sedekah niki insyaallah tanggane nampi. Dadi lek kurban iku diwehne wong sugih asal, wong melarat miskin angsal. Diwehne wong sugih jenenge hadiah, diwehne wong melarat jenenge sedekah. Kurban lho asal lho diparingi tiyang sugih. Nggih, jenenge beda. Nggih. Tapi lek diwehne kene wong fakir miskin, ahwat luwih butuh. Ngenten. Hikmah malih napa? Sing terakhir nomor gangsal wis manjing isa. Nggih menika yadkhulunal jannata bi ghairi hisab. Wong sing jaga salate bejang mlebet swarga kanthi mboten dipun hisab. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, keranten sampun manjing isa. Mugi-mugi lantaran Isra Mi'raj punika kula jenengan sedaya saged ningkataken kualitas salate. Nggih, yang jelas pun sami salat tapi kualitasnya khusyuke dipun tingkataken. Kula dereng saged belajar. Nggih muga-muga sing salate sik dat karo nyeng muga-muga istiqomah. Sing jamaah rada ganggang muga-muga rada kerep. Nggih, ngoten. Jadi sembari umur kula kita jenengan sedaya niki tambah muga-muga ngibadah ya mundhak sregep. Ngoten lho. Dadi masjide mundhak makmur, harapane ngaten. Sami-sami belajar. Kok dikira kula paling sregep mboten. Nggih, dadi kita tingkataken muga-muga saya jatahe umur kantun kedhik ibadahe saya tambah lan mugi-mugi dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mekaten mugi-mugi kula jenengan sedaya dipun tata dipun lindungi dening Gusti Allah saking malapetaka, dipun paringi yuswa ingkang panjang, dipun paringi kesehatan, dipun dadosaken tiyang ingkang ahli shalah. Lan sawanci kita kula jenengan sedaya dipun pundhut dening Gusti Allah muga-muga pikantuk fasilitas husnul khotimah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Allahumma tim lana bil iman, Allahumma tim lana bil islam, Allahumma tim lisan, Allahumma tim lana bi husnil khatimah. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa ballighna ramadana wa ballighna ramadana ballighna ramadana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fiqh laka min thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.